Aman. Gua kok seret. Wah.
Jak bisu ganjangannya budak. Masa bisu? Ada kucing kok itu bisu. Ngawur bisu. Bisu. Su. Ada bisu iki. Masa bisu? Su rene su. Orang ngantel lak bisu. Cocok tak waran ngomong. Dijota sewu tangisan. Ngapa nangis? Pantal. Pantal. Wis iki lho mantal. Nangis. Wedi karo aku, Mas. Lagi tak kelilingi wae. Wes wedi. Apa? Ora usah didendeng. Ile wis grai.
Kancaku lho. Kacang sing Mas. Anak yatim kok masak. Ora acem to. Musuh, ora depak. Sake ya biro. Oh bocah nanti pak nanti blok apa. Ngawur-ngawur mbok ejek. Mak isek. Dan colok. Jek. Aja. Jek mak. Hei. Oh iya, kan Pak. Apa? Mak pamplek iki lho, kacang dhewe. Mulane nek dicocok takok. Nek kalau opo? Sumplo. Yo. Penjol. Iki piye, Pak? Aduh. Kilo saya. Seragi. Serag gene nyanyi kok. Nyanyi iki. Nyanyi ini karo kenan barek lho.
sama Pak.
Semuanya yang berlaku. Buat kawan teman kuningnya. Wong penaruhan. Menurut dalan aku bakal tumuju oleh penaruhan. Yen aku dadi sandunganmu ke Prabu. Yen kowe dadi waktu sandunganku, kowe bakal singkirake. Maju. Cepet. Cukup. Hei, wong penaruhan. Lawaran. Sepisan iki, hei. karuan daswables teko weteng larane ra umum dasku piye iki kok teko weteng ada ya tolong nyapu benakna dasku ning dhuwur tolong ya aduh ini piye dasku piye
setan goyang. Usus kumrodan. Aduh, oke, gelap. Izinkan kakek ngombe arak. Paru-paru jantung ususnya molor. Ayo masku, ayo mas. Ayo mas. Asik.
malam. Piye? Selamat malam. Selamat malam kok terus wis adon. Wah, kenalan sedan. Kagetan. Perkenalkan semuanya. Nama saya Muhammad Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Rame tenan iki acara apa iki, Ndang? Iki acarane sunatan, Kang. Iki mono nang Desa Mbembean, Kecamatan Gunung Unggal, Kabupaten Pati. Weh, nimbali ketoprak Wayu Manggala, acarane sunatan ngono. Jan rame tenan full. Sowan nang Mbamban iki kedua kalinya aku. Alhamdulillah, terima kasih. Muga-muga panjang umur sehat keluarga kabeh ngono. Sing nyali, sing nimbali sehat kabeh, Ndang. Amin, Kang. Wah, kesel aku, Ndang. Kesel. Kesel apa, Kang? Ngomong malah kesel apa? Jadi gajah emang sapa? Sapa, Kang? Aku ngono arek wala keselip wal. Waduh. Alah wis, Kang, nek kesel yo leren istirahat, sementing awake dhewe ngibur masyarakat Mbamban, Kang. Matur suwun sedaya mawon. Menika ketoprak Wahyu Manggala asli saking Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pimpinane lek mogol ngono. Jos, Kang ya. Jos ye. Jos panggilnya ape Kang Gudi, Kang. Lampune yo wating celorot ngono. Mulane dadi tanggap ngono, nguacara sedekah bumi, nguacara sembarang dengah iso ngono. Nanggap Wahyu Manggala carane piye Kang Muncul? Gampang, langsung ae hubungi nomor Lek Mogol ngono. Nomere piro? Wah, kowe gak krungu, gak ngerti no. Ora ngerti. Ngono tak wacane Dek, dikendangi sing ngono iki nimbali nomor Wahyu Manggala langsung hubungi 081 kowe njaluk ojing. Iya. Weh, ngono langsung ae tak iso telok ojinge Wahyu Manggala yo. OM Audio. Ya, ya. DJ-an. Oh, iki OM Audio. Sore Wahyu Manggala. Wahyu Manggala.
Sik. Lagi wae aku ketemu kelawan kowe. Nanging yo kene. Kowe nyandhet kelawan jumangahku. Arep munggah nang penaruan. Sejatine sapa kowe bocah wadon sakloron? Aku Candrawati. Candrawati. Aku Candrasari. Bocah saka ngendi? Saka Kadipaten Penarukan. Saka Kadipaten Penarukan. Candrasari kawan Candrawati, bocah saka Panarukan. Sabanjure kowe sapa? Sapa kowe? Ditepungke. Aku tumenggung Probosmi. Sapa? Warangka dalem ana ing Demak Bintara. Lho dituduhke kok malah mutah-mutah. Sing mutah-mutah sapa? Ki jenenge guyu. Guyu. Pancen bener kok mutah-mutah. Yen pancen cetha kowe bocah sakloron saka Penarukan. Pangkatmu apa, Senopati saka Penarukan. Senopati. Wah, lah kok genti kowe sing mutah-mutah. Jebul Penarukan Senopati perang. Wong lanang wis entek. Ditekake Senopati wujute wong wadon ngono apa piye? Dene nak senopatine wong wadon ana apa sih? Senajan to wadon ning wanitane prajurit, yen to mung ngadep iku kowe wae. Ora ana teman. Jadi cetane kowe nyandhet nggonku rangget kawan Dipati. Pancen bener. Kowe arep rangget aku ngono. Aku ora nglilani kowe tumuju ning Kadipaten Penarukan bakal rangket Kanjeng Adipati Tunggal. Tumunggung Probosmi iki ora gigrik. Aja neh wong kowe. Lho, Senopati perang sing wujute kakung Probosmi iki ora gigrik. Lho kok malah bocah wadon. Yen to kowe pancen ngadepi aku lan kadangku ora gigrik. Ayo ing kene dibuktekake wae kowe aku sing temukaning pati. Aja grusak-grusu. Lho kene ya. Ketemu wae lagi sepisan. Lho. Ya. Probosmi iki ora nampik tatangane musuh. Nanging apa? yen Probosmi iki ngadepi Senopati perang kok wujute wanita. Lah ono apa yen Iki to wanita? umpamane menang ora kondang yen kalah ngisi-ngisini. Lanjur karepmu? Kita blakake. Pancene Probosmi iki apese nek karo bocah wedok. Kok bisa? Hah? Kok bisa? Mergo Probosmi iki wis nganggur 5 taun. Jebule kowe dadi duda ngono. Aja mbak cetakno. Aja mbak cetakno. Lah kan Dibatin wae. Yen dibatin ki malah marai udun mending dicekake ngene wae apa anane. Sari Candrawati. Candrawati. Ya Candrawati. Kowe arep nantang perang lawan aku. Pancen Tanding arep gelut karo aku. Tak ladeni golmu kerti tanding gelut. Ning ora gelut perang. ora gelut perang ki njur gelut apa? Ora gelut jotos ki ora. Jenenge gelut kuwi jotos jinotos. Yen iso malah dipateni kuwi jenenge. Rupamu yo ayu-ayu. Ya, ngopo mati eman-eman. Lah kok eman-eman ketemu pirang perkara kok eman-eman. Iki aku waniku gelut-gelut tresno. Apa ya ana jeneng gelut kok gelut tresno? Ya ana wae. Upama siji karep siji ora karep ning mangone bakal kethuk kaya dene bapa lan ibu ngono kae. Lah kok kepenak men. Cetane aku seneng karo kowe. Probosmi. Kowe seneng karo aku ning aku ora seneng karo kowe jalaran apa kowe karo aku kuwi musuh. Ora ana tinane musuh lan musuh kok dirasa tresno. Durung mesti mungsuh kawan mungsuh iki bakal gelut. Mungsuh iki mesti ana wae sare. Mesti sih ana legawaning sajroning ati. Ning kene lah atiku ora bakal lega tresnane marang kowe. Lha nanging aku duwe rasa tresno.
Lan sithik boko sithik bakal nglayon. Sithik boko sithik malah seneng. Condrowati lan Condrosari. Kalamun kowe lakon dadi bojoku, uripku bakal penak, bakal mulya, bakal duit ono iku. Kurang karuan aku bisa mulya urip karo kowe jalaran aku ora duweni rasa tresno. Nanging aku seneng. Angin aku ora. Mengko alon boko sithik ra yo bakal dadi. Lah, ora bakal lakon. Lho wong kaya ayu-ayune ngono ya. Bocah loro kaya ayu-ayu kabeh. Lah wong wadon kok ora ayu ki. Tak jumbuhno ya. Apa? Ayune bocah loro lho kok ayu-ayu kabeh ora ono sing dipilah ya. Gelem ya? Mong. Ayune tumpuk ora ngelem kuwi kabeh kasunyatan nek kowe iki ayu-ayu. Dasar ayu nang koma. Wong lanang anggere ana karepe ya ngono kuwi. Elon-elon engko ra ya tutuk dhewe. Coba yen karepe wis kelakon ayo wis kasih. Pisanan ya pancen ngono kuwi. Toro tono. Ora bakal tak turuti. Aja tansah gawe bingung. Aku ini iki wis kadung dogo-dogo. Kadung haus. Salahe nganggur sawen-wen. Nek to dadi bojo wis 5 taun. Iku kowe rasane ki ndho. Cahayu Apa? Celak celok ae. Condrowati Ngono apa? nyedak orene aku pijeti. Apa? Pijeti. Pijeti kowe. Pijeti takon milah. Terus? Milih dhuwur, milih tengah, milih ngisor, balik tengah neh ning aja kuwi. Bahaya. Lah kok kepenak. Condrosari nyedak orene aku ciumi. Ampun. Apa-apa? Ampun. Jaluk aku. Iya. Alah la ilaha illallah. Lah nek jaluk aku tak koni bokongku sing gedene ngene. Lho ora ngono abane ku kok mangkok mek tip iki ngono. Rumah samu apa? Apa ya, Mong? Yen kelakon dadi bojoku. kebangetan jalane ya. Kok ya ngerti nek iki dikon garandung. Oh, lah ben kowe bingung kok. Ben kowe bingung. Janowati lan kowe Condrosari. Probosmi. Kowe gelem keladi lawan aku. Kowe kene Ora ketang sithik. Aku wis seneng sajroning batinku. kuwi tenang. Kowe seneng karo aku apa karo adikku apa loro-lorone? Nek iso loro-lorone
ya ora apa-apa. 3 dina kanggo ning kowe, 3 dina kanggo ning kowe. Sing sedina tak nggone pijet. Ya wis, yen to pancen kowe tresna marang aku karo adikku. Ing kene bakal ndak tampa. Dadi gelem. Ning ngono minye. Apa? Ning aku njaluk. Njaluk apa? Ayo padha dirangket. Ayo, Iki jegre wong tepak. waduh. Aku iki ora lu gender yo. Mbak siksa ngene. Ayo, Ya. Ya ngono kuwi rasane untuk mis. patenono aku ae. Walah, nek tak patani nek terus ngombe wedang ning guri. Jebul licik kowe. Licik piye? Jebul licik. Kowe ora wani maju ngadepi lawan. Probo Ayo semi. menggos-menggos Kowe totosi ngandalno kae. Apa? Kadangmu sak kloron. Kalau akal menang ukil, kalau ukil menang ukil. Ngono. Iya. Tak pameri bocah asu-asu kaya ngono. Ayo, ayo. Ayu-ayu. Lah iya. Kok ngertine pengapesane Probo semi bocah wadon. Bakon mikut lawan aku. Ngene. Kowe iki wis kelakon kapikut ya. Patenono ae aku. Karingkiane wong Demak apa? Patenono ae. Kowe kudu muni. Patenono. Waduh, Lungo. ojo banget. Lungo. Ajar. Dia bengi urung ilang larane. Ayo tunggu kula. Mbok tudono karingkiane bintur Demak ora? Piye? Ya mengke ya. Lagi Ngono tekan ngono piye? Kek kok iso. Ojo tekan iku. Ora. Aku durung Mateni mawon. Patenono aku. Arbopo wawang sungsang. Mejahi Probo semi sing rupane kaya kethek. Kentek lah. Iki sambure kok. Ya. Arep mateni tumenggung Probo Semi. Nggih. Mbok patenono mesti bakal tumeka patu. Nggih, wong elek-elek arep pateni nek kok apa. Ayo Pak. Ning yen nganti tumenggung Probo Semi kelakon mati, mbok menawa ing mengkone bakal kabar gegayuanmu, mbokmu bakal ngrubuhake Kasultanan Bintoro Demak. Lho, kok saged, Bok? Mergo ngerti marang karingkian ing Kasultanan Demak Bintoro. Iki ora liya mung tumenggung Probo Semi. Wong elek ngene kok yo ngerti barang karingkiane Bintoro Demak. Mula kanthi Nggih, iki nuwun. prayogane Probo Semi lebokke pakunjaran. Mengko Mengko saben esuk ditokke pakunjaran, nggih. ditakoni bab karingkian. Yen dheweke ora gelem ngaku, diajar digepuki. Yen perlu ditombor jejak Modar ora kowe. Bodol susu. Anggir karo kowe iki. Wih, Karo enak enak. men. Rene gelem dadi bojoku kok. Nawan diwenehi napa nawan? Nah, yen lawan dipepe ana ing alun-alun, ana ing Kadipaten Panarukan. Nggih. Yen wis garing digawa ning selepan Slep diselep. Masamu aku gabah piye. Kali disiksa disileti bapak. Ger, lebokke pakunjaran. Nak Mas Dipati Tunggiwu. Nggih. Ndak ibaratake wong batik wis katon
pengengkrengaken kadung kapan meneh Kasultanan Bintoro Demak bakal berubah. Bintoro Demak badhe berubah. Nggih. Nanging yo nggih. Senajan ing Kasultanan Bintoro Demak berubah, Sultan Trenggono ing mengkone barating tumekaning pati. Mbok menawa sira uga durung bisa dadi sultan lan ratu ana ing Demak. Lho kok saged, Bapak? Jalaran apa? Sultan Trenggono nggone jumeneng sultan ing Demak Bintoro. Iki durung sah, Dereng sah. tembung mentereng iki isih badal wakil, isih kateh. Wah, taksih katek. Merga apa? Nggone jumeneng Sultan Trenggono ing Demak Bintoro iki durung ngasta parti sara wayang pikukuh utawa wayang kekuatan pinaka dadi sultan ing Demak. Oh, dados Sultan Trenggono dereng nampi layang pikukuh minangka sultan wonten ing Bintoro Demak. Kuwi bener. Lho, lha lajeng sinten ingkang beto layang pikukuh menika, Bapak? Parti Soro ing Kasultanan Demak Bintoro. Nggih. Iki dina kang ngasta ora liya mung randhaning Sultan Pati Yunus. Nggih, Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung. Kang iki dina tumandha ana ing Panti Jepara. Mula nggih, Nak Mas Dipati tunggu. Dawuh, Bapak. Sira bisa jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Waton bisa ngregem Parti Soro ing Demak kanthi sarana sira kudu bradat marang Ratu Semenanjung saka ing Panti Jepara. Kula saged jumeneng minangka sultan wonten ing Bintoro Demak kedah kedunungan layang pikukuh utawi serat parti sora ingkang dipun asta Ratu Semenanjung wonten ing Panti Jepara. Bener nggih. Tak cidrane. Pripun panjenengane? Lajeng marah wonten ing Panti Jepara panjenengan candhek. Aja keng sira pribadi kang bakal jumangkah bradat Ratu Semenanjung jalanan apa? Iki lagi wae nedeng-nedenge perang gedhe Demak Bintoro lan Kadipaten Panarukan. Bebasan sira durung wae bisa mlebu ana ing Panti Jepara yen kadenangan Punggawa Praja ing Demak lan Jepara sira bakal karangket. Oh, ngoten nggih. Lajeng sinten ingkang badhe tindak wonten ing Panti Jepara? Iki kudu nganggo srana aja nganti kawis kala. Nggih. Aku bakal utusan marang muridku Sakaran Candrawati Candrasari merga wijiling wanita. Nggih. Mbok menawa kabeh wong-wong ing Jepara iki ora ndarbeni rasa sujana. Candrawati lan Candrasari ingkang badhe nyidra Ratu Semenanjung. Bener. Ngoten nggih nggih. Yen Candrawati Candrasari. Sik kula Bapak. Iki isih ana sesanggeman sepisan meneh kanggo kowe. Aja abot ing kangelan pupudya ing Panti Jepara golek ana putri kang asmaning Ratu Semenanjung. Yen bisa ketemu bradaten boyong ing Kadipaten Panarukan. Sinistakaken jalur namung Tindak. Awas Dipati Bapa walang sungsang. Batur ngranti kanthi saleken kukudah argeng ijo. Nggih. Mbok menawa sabukapan nek Ratu Semenanjung bakal dumunung ing Taman Sari Kadipaten Panarukan. Mekaten matur nuwun sanget. Nuwun temeh pangestu.
sliramu kaijenan babar pisan ora ana abdi ana ing sisihku. Lagi wae rasan lawan sapa dia? Kang Mas Krepin, nembe kemawon kula menika rasan dhateng panjenengan. Jalaran sampun sawetawis dangu pedang menika nilarake dhateng kula. Ngayahi kewajiban kok dereng wonten kondur. Rupaos kangen sanget saklebeting manah kula Kang Mas. Rabedane kelawan pun Kakang. Nggih. Saben-saben pun Kakang netepi kewajiban. Kepengin ndang rampung agi-agi tumuli bali ketemu kelawan sliramu. Kados Mula kanthi kuwi kados pundi Kang Mas? Diajeng Ratu Kambang. Mumpung iki ana wektu lodang. Ayo bebarengan kelawan aku lelomban ana ing samudraning asmara. Nite baita nempuh bebrayan kang luhur. Menika ingkang kula ngantos. Jalaran kula kepingin selanti kaliyan panjenengan Kang Mas. Mangke kula menika trisno dhateng panjenengan. Kula saged pisah kaliyan Matur nuwun. Matur nuwun banget Diajeng Ratu Kambang. Pun Kakang wis bisa ngrasake dhewe. Sepiro gedhe nirasa tresnamu lawan aku. Mula kanthi kuwi urip bebarengan kelawan pun Kakang nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Mung pati sing bisa misahno aku lan sliramu Diajeng. kula namung saged mugi-mugi kula pedang wonten malih ingkang Aku kang ketaman ulyo. Tanduru beto lawan gayi. Kekonang ambrane Diajeng Ratu Kambang. kula Kang Mas Krepin. Sakwise aku lelaki kelawan sliramu, kapara mbarengi udan kang teka. Kuwi mertandakake Kados pundi Kang Mas? yen to manah mulan manahipun Kakang lagi wae adem lan tentrem. Dan saged ngrasake nggih Kang Mas nggih. Bagya mulya ingkang ngrasake lan panjenengan. Kang Mas Krepin. Diajeng Ratu Kambang. Sak sampunipun kula ngerti kalian panjenengan, rumaos saya sanget saklebeting manah kula. Iki ana wigati sing kudu kok ngerteni Diajeng Ratu Kambang. Wonten wigatos. Menapa nggih Kang Mas Krepin?
mentas waepun Kakang sewang ana ngersane Rama Sultan. Pangandikane Rama Sultan dina iki uga pun Kakang kudu netepi kewajiban tumuju ana ing Panti Jepara kuwi kawilujengane Ratu Semenanjung. Kang Mas kerep piye? Diajeng Ratu Kambo. Nek dos ngaten-aten mejar menika badhe ningarake dadi kula. Sing gedhe pangapurane lamun tok aku ora bisa mbacut lagi kelawan sliramu merga iki ana kewajiban sing kudu tak rampungke saya-saya Diajeng Ratu Kambo. Sliramu kudu mangerteni dhewe iki kapribaden apa iki perkara katentreman negara. Sakwise aku kapundhut putra mantu ana ing Kasultanan Bintara Demak, aku kudu bisa milahake mula kanthi kuwi. Lamun pun Kakang lirmu ing kewajiban, mestine wae aku bakal nampa pidana. Iki Kang Mas, kula ugi mau sipile penjara kok salah satunggaling satu. Tamtu kathah jejiban ingkang dereng penjara nanging mulih kula iki Kang Mas. Kepiye Diajeng Ratu Wis Kambo? sedaya